sampean momo musuh sinden loro nganu to, apa ki jelas gak ngatasi to, Mas? Yo jelas ora no, Mas. Wong lanang iki kabeh momo dijatah wong wedok loro gak ngatasi. Gak ngatasi. Sajamu wae panggara ngatasi. Kudu satu-satu. Satu-satu. Nah, saiki dipasangne satu-satu. Nah, Mas Victor karo Mbak Seli. Lah kula, Mas. Hah? Kula Piye piye piye? Nek Mas Victor karo Mbak Seli. Aku karo Mbak Seli. Kula sinten? Aa. Hah? Jelas karo dalange lho Mbak Yovika. Kalau panjenengan. Ayo no. Berarti panjenengan kedah Pinara. Duduk sini oh, saja. duduk mawon. Aku orang 26 iki anu ora ngadeg. Ya. Lah sebabnya napa, Mas? Ya orang 27 saya. Kene. Cek ngaso sak taun lho. Duduk sini. Alah. Nah, iki Mas Victor aku ya pengen longgo, Mas. Aku pengen lu kok. Aja nang kene rapi. Nanti, Mas. Nemburi ae. Lah aku pengen Mbak Yovika. Lah iso-iso di pangku ngono lho, Mas. Pangku. Ya hene. lho. Lah apa iso apa ora mangku wong. Oh ya iso wong lanang ora iso. Pangku Teman. motor. Ngene, karben suasanane hidup Heeh. iki digandrung dhewe-dhewe. Sing bawa lanang. Kowe karo aku mbawa ning gandrung pasangane masing-masing. Aku kedrung ki. Ya no, nyapa kok ketoke kaya ora yakin Kok ngono rupane apa? gak terima ngono sih, Mas. Ora kok perkara gak trimo. Nah nyapa? Galak kene. Lho bojo galaki anugerah lho ya. Anugerah lho, Mas. Lah kaya ngene iki, Mas ya tak aku galak, tapi aku ayu. Baik hati, lemah lembut. Iki nyapa? Aku rada merinding. Bawane yen ing tawang. Oke. Oh ya. Iki harus ibaratnya rumah tangganya masing-masing. Oke. Gak oleh ganggu. Yo nek kira-kira nek sekate. Sekate dibatasi nek iso nganggo apa? Tenger apa? Nggo kertas iki lho, kertas notasi guri. Enggak. Weblek iki lho, Mas. Ganggu rumah tanggaku kepruk tenan. Nah, Mbok di pager Ya. tertutup. aku gandrung Yovika, kamu gandrung pasanganmu. Marcelia. Iya jajal Victory karo pasangane kira-kira giduk kurang. Jane sampean delok pasangane sampean kok ndangak sih, Mas. Kok ndangak yo. Kesel no ndangak terus. Yo paling ora nek moto sejajar. Sejajar. Oh, jajar. Sejajar apa kuwi? Weteng Mas. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Dibuka Mas Victor dulu. Ayo. Apa? Lapo? Jadi dibuka. Apa? Anu, tembange bawane. Omong sing jelas. Lah, bawane. Omong Mas. Oh. Ayo. Gini-gini cahayu. Cekel tangane. Lah. Piye? Alus ora Mas tanganku? Halus. Kayak apa, Mas? Kayak krakal. Alus kok koyo krakal itu. Yo halus. Alus kayak selembut sutra. Nah. Sutra. Enak dipakai. Mbak Seli, aku lungguh ning burine dalange kok ndredeg meneh ya. Lah sebabnya ngopo lho ngopo? Mbak kok ndredeg? Ngomong ya jane enek apa to dalange kok digdayane lho. Ya iku daya tarik dalange lho, Anu, Mas Victor. Nduk. Napa, Mas? Aku ro ngapak-ngapakne kamu kok iso kamu wis ndredeg iki ngopo? Boy, Mas lungguh ini kok wis nyetrum. Loh. Sing wedok kok kemecer sih, Mas. Jane Heran aku. Iki kira meneng-meneng kok ya bahaya. Dene to. Ora kemeran ngono kuwi. Ayo Mas Victor sik yo. Yeneng tawang hono lintang. Senadyan iki berarti kudu profesional panggung lho ya. Bisa no Profesional panggungnya ya wis tok-tok men tak cekel tanganmu. Cekel tangane. Koyok salaman itu. Kene cekel-cek ngono lho. Iya. Cahayu aku ngenteni Yovika Nggih, Kang Mas. upama sok awake dhewe sida rabi Nggih. kira-kira kowe sok njaluk maaman apa wok Cahayu? Kula kepengen pizza kali hamburger, Mas. Pizza karo apa? Hamburger. Arek bau njawe hamburger. Apa arek di? Bau. Lho, Bener kan, Mbak? iya. Bau kan? Pizza karo hamburger. Alah. Kowe njaluk apa? Aku yang njaluk omah sak isine, Mas. Alah rasa.
Mame njaluk padha, mame njaluk padha. Njaluk padha. Mame aku njaluk padha, pizza Padha. karo hamburger. Gampang. Ngenteni sisane kono ora apa-apa. Jan kok tega sih, Mas? Aku dipadang karo PT. Mbah. Mbah. Mbah sing ragat modal sithik. Iya. Apa bedane aku karo PT? Yo ora nek ngono aku ki saking tresnane timbangane aku mengeluarkan uang dengan sia-sia. Ya itu namanya lelaki kurang effort. Zaman saiki kok lelaki kurang effort. Kowe ora ngerti kondisi ekonomi sekarang. Lagi rusak. Lo tak irit-iritke gitu. Ganti kowe tor. Marang meko engang improvisasi Ora rasa ngempatnya rumah tanggane kono. Ora rasa. Kita rumah tangga fokus ora diri sendiri ya. Iya. Awake dhewe mangan pizza ya, bisa. Hamburger ya. Mas yo enak. Paling yo pizza di 10.000-an. Ah iso. Kene lungguh kene. Tak. Nanti. Alah padha-padha lungguhe nek ngono. Oh ngono. Iso. Ya ora apa. Kene diajeng. Sun takok. Apa wani to? Cium Mas, cium. Wong edat. Apa wani? Aku ya cium Mas. Ayo. Aja. Aja ning kene Mas teh. Duh. Sun takon war tane regi Yovika Nggih, Mas. upamane awake dhewe sok sida rabi kowe njaluk bulan madu nyang tinduk Kula Bulan madu. menawi pareng milih kula pengen iku bulan madu umroh datang Mekah, Mas. oh dadi awake dhewe barabi selang beberapa hari langsung umroh Umroh nggih. ning Mekah Madinah Betul. Sisan leh madhep ngulon ngoten lho fokus ngoten leh ibadah. Apa? Aku lek bulan madu sampean ajak nang ndi, Mas? Dhewe ra sadar to ning Pegel Lestari kene. Dhewe ya to mbongkoki tebu terus kowe tak nyempluke nang mesin gitu. Kowe tak gles. Oh, cerewet. Hei, bojo mbok dadekne gula iki lho. Loh, kan manis dia. Oh ya. Romantis. Ayo, Victor. Janji kuele. Eling apa lali? Yo kadang ya eling, kadang lali. Aku nek mandang pasuryanmu ki Mas. Pasuryan. Lah yo pasuryan. Kowe iki nyapu to gak? Oh iya. Rumah tanggane dhewe-dhewe ya. Rumah tangga dhewe-dhewe. Nyapu to, Mas. Kok motor aku wae. Iya, maaf ya. Maaf ya. Iya. Lah yo Kayak sikile iki ra kok sikile ngawang sih, Mas? Akecen aku ndruwo dadi. Ya. Terus no. Iya. Janji Janji kuele. Terus Sumedatra sing tias ira iksun Ya lali temeni. lali lah piye lah delok tangane demek apa iki demek apa? Demek pupu. wah gonku sinyalnya tegang Tegang paling yo ngrusak apa? Nil paling. Bismillah ku keri-keri ra apa-apa ya Sing penting lak keri ya, Mas. Ayo ganti dhewe. Kok janji to neh to. Aku malah kleru lho. Kon ndi meng? Ayo. Nimas ingsun marasapa Yovika. Inggih Mas Abah. Awake dhewe wis mangan pizza, wis mangan hamburger, bulan madu umroh ning Mekah lan Madinah. Awake dhewe upama wis rumah tangga ngono, awakmu njaluk tetumpakan napa? Upama kendaraan ngono. Kula menawi kendaraan niku napa kemawon Mas, sing penting kalih jenengan kula sampun seneng.
Dadi numpaki apa-apa, kamu ra apa-apa sing penting karo aku. Inggih kaljenengan. Dadi mobil apa ae gelem sing penting numpake karo aku. Inggih. Sing penting nyaman ngoten lho, Mas. Mas. Awak dhewe sing selek dadi manten anyar. Tumpakane apa, Mas? Mas, rasa dadak, angel-angel rasa dadak. Sing larang-larang. Ah jelas apa iku? Disesuaikne karakter anu. Karakter gandeng sliramu ki polahe akeh. Tak tumpake ambulan. Awake dhewe nang ngarep ya to, aku sopire kowe nang sandingku. Terus Mayite kalau dalane. Hei. Sik to, keluarga ora romantis blas ya. Lah nggih. Mangan wis turahan. Terus omong-omong bulan madu ning ndi meng? Ning PG Lestari, bojone dadekne tebu. Heeh. Terus lah kok numpake kok ya ambulan. Lah, iya. Kok mesakne ya, mesakne ya. Mesake, Mas. Kowe Biyo, biyo. ora. Ya wis. Ayo arep apa? Ora ngono tak ijalke guyangan ae men. Hei. Bojone kok arep dijolne to. Nah iya, terus Sinak senan bumi langit. yo dijak mlaku-mlaku to bojone. Lanang kok dijak. Mas Akbar kula nggih pengen dijak mlaku-mlaku. Aku anu to pengen ngadeg kaya Mas Victor. Nggih, kula nggih pengen ngadeg kalian jenengan. Iya. Iso ngadeg ngene ya. Awak dhewe lak iso. Iso ngadeg. Ayo, Mas. Alah dalange apa iso ngene nggih? Ora iso. Alah ora iso. Sik. Piye meng carane piye kok unik meng? Piye jal ngadegmu kok unik. Sikile apa slonjor. Slonjor ta lurus. Terus ngadege. Lho, kok iso ya? dalange ra iso. Yo iki lho, Mas. Sing garai aku tresna karo kowe, Mas. Sik to. Hei. Yo keunikanmu iki lho, Mas. Ora iso mak. Eh, Tujuh, Mas. Jenengan nggih saged ngoten niku to, Mas. Aku iso ngadeg sama Mas. wayang. Buktekne Mas aja gelem kalah, Mas. yo Bukteke ayo. Ayo kowe. yo ki sing ngadeg tengil-tengil tengil iki. Piye balana pisan kas. Slonjor. Umpama slonjor ya. Slonjor. 1 2 3. Oh iya. Yo iki kecintaanku. Ayo le. Lho ngono kuwi lho, isone terus ngadeg ngono terus akhirnya gulingan. Kaya celengan. Jalangan. Mau wis entek urung? Tek. Tenan urung? Urung. Ora sak anu. Mosok tembangnya mbok korupsi. Tak Tangi. Ayo. peyan lho. Oh aku toh? Iya. Yo yo. Tangi sing pias ngenteni padang rembulan. Grogi ya. Grogi domonge beda. Ngene iki jane bawa itu tugasku lho. Lah apa? Ya tugase sinden ngono. Sinden. Tapi gandeng aku ndalang gelem bawa wis propirane to. Demi kamu ya sayang ya. Oh iya. Entut berun. Jenengan ngadeg mboten? Ora. Wis ndak. Awis ngadeket mau kok. Oh iya, ning ora iso ngadeg kaya kowe mau lho, Tar. Ayo ora iso. Sesuk aku mulih tekan omah ora ono ngadeg kaya ngene meng. Ah, siap. Piye pisan kas. Ngene ta. Heeh. 1 2 3. Tulit. Iya. Lah. Tulit. Iya. Bisa berulang-ulang kali. Tulit. Wis. Kaya kijinge mayit Cina.